Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ngijing bocah-bocah. Pripun kabari bocah-bocah dinten iki? Ustazah doaken bocah-bocah dalam keadaan sehat walafiat nggih. Dinten iki Ustazah maringi tugas nyebutake perangane awak. Kayata tulodo dugi Ustazah. Diperhatiaken nggih. Iki jenenge sirah. Iki jenenge rambut. Iki jenenge bathuk. Iki jenenge mripat. Iki jenenge irung. Iki jenenge pipi. Iki jenenge kuping. Iki jenenge lambe utawa tutuk. Iki jenenge janggut. Iki jenenge pundak. Iki jenenge tangan. Iki jenenge driji. Iki jenenge dodo. Iki jenenge weteng. Sing terakhir iki jenenge sikil. Mugi-mugi bocah-bocah saged meragakake nyebutake perangane awak nggih. Cukup semanten tugas dugi Ustazah injing niki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.